Tumandang prajurit ing palagan tansah sengkut ing karya daton mengkut karya ing karya ananging karya rame tansah sepi ing pamrih Tumandang prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya daton mengkut rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih. Tumandang prajurit ing palagan tansah sengkut ing karya daton mengkut rame ing karya ananging ing karya rame karya tansah sepi ing pamrih. Sumangka ing yudha sang satriya Tama tapi ingkang sumpahe prajurit nadya bela bangsa nilata ing nyawa nyatya prataruna kusumaning bangsa. Sumangka ing yudha sang satriya Tama netepi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa nilata ing nyawa nyatya kusumaning bangsa. Sumangka ing yudha sang satriya Tama tetapi ingkang sumpahe prajurit nadya bela bangsa nilata ing nyawa nyatya prataruna kusumaning bangsa. Sumangka ing yudha sang satriya Tama netepi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa nilata ing nyawa nyatya prataruna kusumaning bangsa.
kasih Bu. Semoga rezekinya lancar Bu. Amin. Oh, jos. Tolak bala ing sengkala Nosang Nyai yang rakyat tata sesaji Kang kosyonon kanira asong pamuja Ama minta nugraha saking sapiti
Mana ini teman saya ini Mbak Dwi Rianti. Yuk merapat Mbak Dwi yuk. Yen awan tansah kelingan yen wengi kegawa ngimpi sliramu hangar rindu ati oh, oh. Lintang-lintang lan rembulan rungana suarane ngati aku sing nandang Sayang sayang sing tak sayang kangen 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 ning atiku aku tansah nyawang sliramu lan sesandingan tekaning hatiku wong yen awan tansah kelingan Terima kasih Mbak Dwi. wengi kagawa ngimpi sliramu hangar rindu ati lintang-lintang lan rembulan rungana suarane ngati aku sing nandang kasmaran sayang sayang sing tak sayang kangen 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 ning atiku Mana ini pasukan goyangnya ya? Kanggo sliramu. Luar biasa. Gimana Iya kabar? Mas Ruby. Gimana kabarnya Mbak Dwi? Alhamdulillah Terima saya. kasih Pribadi sudah ini kok datang. aku digeret-geret rene. Ayo wis gini. Mbak Atan Yuk, dikasih, yuk. saya. Egonya Anak wong tua ditakoni yo. lho. Egonya wong tua yo bersama Mbak Dwi Rianti dan juga Loh. Yo. Anton yo. Ayo. Yo. Curang iki curang. Monggo yang mau nyawer juga boleh, monggo yang penting tertib satu persatu. Monggo yang mau request lagu juga boleh, yang penting tertib satu persatu. Dan kami juga ucapkan terima kasih untuk keamanan yang sudah bekerja dan juga kami ucapkan terima kasih kepada keluarga Pak Suharjiko, keluarga agengipun nggih. Karena Pak Suharjiko adalah bagian dari nguri-uri kebudayaan Jawi dan juga melestarikan budaya. Yuk keplok tangan yuk. Dengan cara menanggap seni jadilan kudolangan budaya. Terima kasih Pak Suharjiko dan juga keluarga. Kami ucapkan terima kasih atas diberi waktu dan diberi ini apa tempat dan sebagainya untuk kudolangan budaya dan juga putrinya. Yuk dikasih yuk Mbak yuk. Egonya wong tua.